moments later. Pak, arep reko. Kono apa le? Omahe Pak Sobari ndi yo? Wah, kono le ngarep masjid. Oh, ya wis. Yo le. Dik, daleme Pak Tomo pundi nggih? Saman lurus ae iku nek perapatan to, nek kok nengen. Oh, Omahe arepe oh nggih, nuwun Dik. oh iya, Dik, dalemipun Pak Tomo pundi nggih? sampeyan lurus ae wonten perapatan mengke singgo kanan. Iku griyane ngajenge wonten wit pelem. Oh nggih, matur nuwun nggih. Yo, sami-sami. Ya, Mbak, wis nemu sono ya. Iya. Mbak, kalau mau jangan salah ini. Itu loh, Dik. Oh, Dik, sama pagi, Mbak. Nanti doang, Dik. Bapak kunci di motor kalau mau dengan saya kunci. Malah iki lho ning meja iki. Kalau bisa satu lagi, nanti doang, Dik. Iya, Dok. Bapak kuncinya motor Dendi. Malah iki lho ning meja iki. Alah, Dik, sepun. Iya, Dok. Najwa, pelajaran bahasa Jawa mau enek tugas gak? Enek iki yo. Emang kaca sithik, rom siji sampai rom loro. Oh alah, matur suwun yo. Ya.